Jangan dong. Wah. Ayo le. Ya. Oh bici. Ya. Wah, aduh sikilku mau. Ngapa? Ganong ana sikile likatan kok ya nek. Kena mamu lho. Ana sapa sih, Mas? Ganong ana sikile likatan. Kakek mangan brutu. Ayo. Oh. Ayo. Lan ugi-ugi dumateng Bapak Kades Sendana menika kula dongaken panjenengan pinaringan berkah slamet kawilujengan. Piye, Mbak? Eyange madosi jenengan. Niki pun kaslupan. Eyange madosi soleh. Kae kondang panganen wong kaya. Aku ora goleki soleh Bang, cangkemmu Bang. Ora iso. Ora goleki soleh, aku goleki kowe, Bang. Kalau bocah iki lho soleh lho. Lah. Assalamualaikum, Abah. Abah nggih, assalamualaikum. Niki jaranan, Bang nggih. Oh, ngaten nggih. Ngapunten, Bang. Bocah-bocah kok iso duwe foto kuwi. Ngapunten, Abah nggih. Abah soleh. Nggih, Abah. Abah soleh. Jan jelama ora duwe tata kowe. Anak Abah soleh kae. Sing dingge tumbal ya kuwi. Nah, ini gambar Bapak Ibu yang mau dingge tumbal Mayangkara ini. Pak Soleh, eyange madosi iki lho. Kok iso duwe foto kaya ngono kuwi? Nah, niku tumbal berikutnya. Sirah kok brigo. Yo, Soleh. Ayo le, yo. Iya Mayangkara, hadir. Hadir lah. Iya Mayangkara. Hadir. Pak Lurah, dipun madosi yang Mayangkara, Pak Lurah. Monggo kula aturi Bapak Kades. Pak Lurah. Minggat wonten sasana pepanggungan. Nggih, Pak. Dipun madosi monggo. Kan mandap. Duduk. Sila, Pak, sila. Lingguan ya. Sila. Nah, sila. Nah. Nyuwun ditambuhi. Wong boten. Wong duwe. Kata dremis. Loh, iki sakat. Siji ki apa 5? Oh, 500. Mbahmu lho jalu. Diatur kok. Lah, kurang siji tas ger. Ketane uga enek. Sing biru tambahi as. Iki sitoke melu-melu iki.
Mugi-mugi lancar pinarungan barokah. Waduh. Wis. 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 Ganggu ana, Bang. Lah, tak tutup. Wis. Halo Rang matur sembah nuwun. Halo Rang matur sembah nuwun. Nyapa? Tuwek, goblok. Nyapa to? Laraiku mbok plinet. Tak ganggu. Ora malah mari malah nemen. Lah tak kira emang kulit. Rasano. Rasano. Tak kira Wong kulit. ngerti enek kayune. Rasano. Wah lagi mau kayu to. Lah gambui. Gambui diawang-awang demi teh ngerti. Ora nak cendep nang ngene. Bendang metu lah demi teh mundur-mundur kok. Ro ngerti. Irungku Delon. asli. Bathomu ireng kena ganongan. Delon. Sotinge. Nyawa bathomu delon. Nah, kalau. Celeng Serenggi rawuh. Nggih, Raden Jaran. Nggih. Oh, Balura, nggih. Niki Prabu Patke, nggih. Ayo malah kene. Yes. Tepuk tangan buat Mayangkara dan Niken Salindri. Weh, kan.